Sampeyan kok sugih, susah. Lah dadak nutup pager barang kok. Nek melarat kan omahe ra nek pagere. Heh? Wong kula iki ning Kediri iki roh wong ibu wengi nutup pager. Ya Allah. Manusa ki saya tambah bondone, tibake saya rekoso. Lah dadak nutup pager iki. Lah lek sing ra pager iki blas ndak nutup kok. Heh. Apa sing arep ditutup? Lho aku ngebab nutup pager tok ya aku wis batin. Ya Allah, omahmu apik lho. Dadak nutup pager iki sing ra pager ora ya jan blas ndak nutup iki. Domongi ya. Wong iso tambah motor siji karo motor loro ki masalah gedhe ndek motor loro. Ndek omah sitok karo lima masalah gedhe omah lima. Wong iso tambah bondone tambah masalahe, Pak. Mau dadi lurah yo. Saeneke ewuh becek. Beh. Lho pancen wong dadi lurah iki lek pengen dadi lurah syaratnya mek telu, siji kudu sregep becek. Lho sok lek sampean sregep becek, oh ora usah ngedum dhuwit, milih sapa? Oh Pak Kaji lan aku sunatan moro mantu moro ngedekne omah moro. Tenan nomor loro sing sregep nglayat. Lho sampean nek pengen dadi lurah sregep nglayat, Pak. Tenan. Nek perlu melu wong mikul. Nggawa rokok. Wah, enek Pak Lurah popoh. Ket biyen tak peseni. Nek pengen dadi lurah, tenang sing sregep becek. Nomor loro sing sregep nglayat. Wah, srawegep nglayat. Nomor telu sing blater. Dadi sampean iki lek ning omah ra enek acara, tengok-tengok ning pinggir dalan. Karo plengah-plengeh, gua mang dadi lurah ya ngono. Lho kok dhek nesu cangkemmu ngono. Lho tenanan iki Pak Lurah. Ya ping telu ya dadi terus sih. Lho tenan. Mula sampean iki nuwun sewu, Pak, aja kebujuk karo partai politik. Wis to, Indonesia iki dipimpin partai apa ya Pak gak masalah, Pak. Pancen donya panggenane. Wis to lek partaiku menang ngene iki, Pak Karno iki ceblok krana masalah, Pak. Disebut Orde Lama. Pak Harto ceblok krana Orde Baru. Pak Habibie ceblok krana ngeculi Timur Timur. Masalah Gus Dur tengah mainan dukne jere difitnah kena kasus Brunei Gate. Megawati turane Gus Dur majune ra dadi mergo jere wong-wong ngedol Indosat. Ndak tenan Pak SBY dikuyo-kuyo sampai nate enek sapi ditulisi. Apa meneh Pak Jokowi sampai saiki rong leren masalahe, Pak. Gemberah karo jenenge Roy Suryo. Mergo dituduh ijazah Pak Jokowi palsu, padahal sing ngetokne ijazah muni asli. Ayo, piye sampean? Mula ijazahmu ki asli apa ora? Aja kok legalisir ning sekolahmu, legalisir ning Roy Suryo kono lho. Wong angel. Enek wong muni Pak Lurah muni aku lho niki tamatan SD 1 Sawentar. Gak percaya, padahal SD-ne wis muni nggih Pak Lurah Pak Kaji niku alumni mriki. Lah wis sekolahane wis muni ngono kan ya wis to, lek UGM muni heeh. Lah ya wis lho, ora percaya terus piye neh. Ya wis ngene iki donya iki, panggenane masalah. Ngono lho yo. Hoi. Lah terus maksud kula ngene, lek ning donya orang ibadah masalah, sok ning akhirat ya panggah. Lah terus kapan nemu ayem? Lah lek ning donya ibadah iya masalah, tapi insyaallah ning akhirat gak ndek masalah. Ngono lho. Dadi lek wong cerdas ora gelem Pak, apa ki gak wani ninggalne salat. Karena ninggalne salat ki ya ora penak. Lah lek aku ning donya ora salat ya ora penak, sok ning akhirat ora penak neh. Lho terus kapan nemu penak kuwi lho? Wong donya ya wis mek kaya ngene iki. Sampeyan dahar enak ya wis kulino, lunga adoh ya wis. Donya kae lah kula masyaallah. Kula iki kadang mikir ya Allah, di mobil ngene iki ya wis, ngene ya wis, di bojo ayu ya wis. Tibake wis mek ngene iki iki. Apa meneh ning donya melarat terus gak salat, terus ayeme iki lho kapan? Artine ngene lho, kok enek wong ning donya ora ngibadah to? Lah apa awakmu ki ning donya lek ora ngibadah terus penak lho? Lho lek ning donya ora salat penak, ora usah salat, ora salat ki lho ya ora penak. Lho apa lek awakmu ki bendina mendem ki penak? Lho lek sampean bendina mendem penak. Ya men ora ya malah ngamuk terus. Lho donya ki dudu panggenan penak. Penak ki nang swarga, sampeyan eling-eling. Awake dhewe iki mbelani donya sampai digelintiri dadi pil, diuntal, gak lek nemu ayem. Gak. Wong ayem iki ning swarga. Wong ning swarga kira nek wong susah ayem terus. Ora enek wong mati urip terus, ora enek wong lara waras terus, ora enek wong tuwek nom terus. Nang swarga ki rata-rata manusa umure sekitar 30 sampai 35 tahun. Ora enek wong tuwek ning kono iki. Suweneng terus yuk. Lah sembarang keturutan besok ki ning swarga ki enek mendung putih. Mlaku, Pak, niku bedino. Mek muni ngene mendung iki, pengen apa? Ngono tok. Terus sampean muni rujak, ceblok rujak. Niku teng tafsir Ibnu Katsir niku. Wah, ning swarga wis masyaallah. Nek donya alah. Iku ning swarga ki enek bocah, enek wong sok iki mek ngladeni wong tuane, Pak. Ning swarga ki mek ngladeni wong tuane. Niku dikongkon pindah nang tempat liya niku mboten purun. Saking rumangsane swarga kuwi masyaallah. Wong ning swarga ki paling elek-eleke swarga ki wong iki pembantu 300, Pak. Wong sitok niku mbantu 300. Tafsir Ibnu Katsir iki, Pak. Lah, bendina pembantu 300 ki nyiapne daharan 300, sitoke ndak enek sing padha. Bendina nyiapne minuman 300 macam, sitoke ndak enek sing padha. Kuwi lho swarga iki. Ning swarga ki enek pecut. Sing enek dawuh Kanjeng Nabi, pecut kuwi luweh apik tinimbang donya sak isine. Pecut. Ning swarga ki sok awake dhewe bojo 43, Pak. Uyuh. Sing 72 widodari, sing sitok bojone dhewe, Pak. Ki wong lanang ki ngapunten, Pak, ning kono ki sok kuat ya uu ping 100 dina. Dadi sok wong lanang ki ning kono kuat ho iya. Ping 100. Lho, tenan, Pak. Lho, niki Kanjeng Nabi sing dawuh lho niki. Ngono ki ya nek sing batin, apa ya kuat eh. Manusa ki sok jenengan ki, Pak, dhuwure ki sekitar 28,5 meter. Jadi manusa ki sok dawur, ambane tok 3,5 meter. Wis aku tak takon, terus ngonakane pirang meter? Sawit kambil. Iki dhuwure sawit kambil, Bro. Lha kuwi termasuk ndoke apa ya sak kambil-kambil? Eh, ndoke tok sak kambil-kambil. Eh? Lah iya. Eh? Lha dhuwure 28 ora ya sak wit kambil. Lah terus ndoke ora ya sak kambil. Kok ya pinter awakmu ki nek tak gawe iki ya iki. Salat itu ibadah mulia sehingga saking muliane Rasulullah dipanggil langsung oleh Allah. Urusan niku lek penting dipanggil langsung. Pak Lurah kok penting urusane karo wargane dipanggil langsung. Tapi lek ora patek penting cukup liwat kamituwa, cukup liwat RT, cukup liwat RW. Tapi lek penting dipanggil tenan. Ini menunjukkan bahwa sholat itu ibadah yang paling penting sehingga perintahnya Rasulullah dipanggil langsung. Beda kalih poso Ramadan, beda karo kaji. Lek kaji kalih poso Ramadan niku cukup lewat malaikat Jibril. Mula poso Ramadan karo sholat limang waktu itu masih utama sholat. Poso Ramadan niku wajib, tapi gak kabeh wong wajib poso Ramadan, sing diwajibne mek wong waras-waras tok. Jenengan lek lara oleh ora poso Ramadan. Mula sok Ramadan lek pengen ora poso dadi wong lara. Mula sok Ramadan ning centong kok enek wong isuk-isuk rokokan karo ngombe kopi aja dilokne, pancen kuwi wong lara. Lah terus pripun? Diendangi. "Assalamualaikum, Pak D." "Waalaikumsalam." "Luputku ngapuronen, aku lagi ngerti iki lho lek awakmu lara." "Lara piye?" "Lah iki poso kok rokokan karo ngombe kopi, berarti sampean." Pak Dene menteleng, "Lara ndasmu kuwi, pancen aku rasir poso." Beda malih kaji, kaji niku ya wajib tapi gak kabeh wong wajib kaji, sing diwajibne mek wong sugih-sugih tok. Sampean lek melarat dipenging kaji. Mula lek pengen ora munggah kaji dadi wong. Mula kok ning Centong enek wong tumpakane Pajero, tumpakane Camry, omahe tingkat tapi kok rong kaji, berarti kuwi wong. Mula lurah Sawentar ki sugih mergo wis kaji. Tapi rakyatnya akeh sing dereng nggih. Nah, berarti ki rata-rata sing rawuh wong melarat. Mergo rata-rata durung, termasuk sing ngomong ki ya rong kaji. Berarti Pak Lukman wong melarat, mula panitia tulung kok mulih aku sangonono. Mergo aku wong melarat. Tidak untuk sholat, ora ndelok sugih, ora ndelok melarat, sugih ya wajib sholat, melarat ya wajib, lara ya wajib sholat, waras ya wajib. Beda. Ning rata-rata wong Centong karo wong Ploso kuwi lek wis lara gak salat, rumangsane lara oleh ninggalne salat, gak oleh. Sampeyan gak percaya jajal sesuk maghrib ning rumah sakit. Lak rata-rata maghrib sing gluntung lak panggah gluntung ora salah. Ngono kuwi anake muni, "Bu, ayah kok mboten salat?" Ayahmu lara. Malah justru lara ki lho salat to. Mergo lara ki kemungkinane lek ora waras ya lho mati kok ninggalne salat ki lho. Lho tapi mosok kabeh wong wajib salat, panggah enek sing dipenging sitok ndil wong gendeng. Mula lek pengen gak salat dadi wong, mula lek ning Sawentar ning Centong enek wong kok Jumatan panggah ning sawah ora mulih, kuwi berarti sing ning sawah wong. Bu, anakmu takon, "Bu, ayah kok ora tau Jumatan?" Jawaban ayahmu, mula sampean nek golek mantu tenan, Bu, aja kok takokne penggaweane dhisik, sing kok takokne piye salate. Mergo sampean golek ndek mantu ra salat berarti mantumu ning Sawentar iki lek arep enek pilihan lurah sing kok sawang dhisik iki calone iki salat apa ora. Lho nggih, lek sampe sampean duwe calon lurah kok ora salat terus menang, peh. Jan lurahmu lho tenan, mula salat itu istimewa. Lah ning kenyataane manusa niku ya kapirang dadi loro, enek sing gelem salat, enek sing boten purun salat. Pancen ibadah niku urusane karo akhirat, mula ya rada abot. Dadi sing bangkitne awake dhewe gelem ngibadah ki siji sampean yakin karo akhirat. Mergo ibadah ki ning donya ora kenek nggih tuku montor yu. Sampeyan nek tuku montor ki ngangge dhuwit apa ngangge salat? Ngangge dhuwit. Sampeyan nek tuku sego pecel ora payu sampeyan bayar karo salat. Mula ning donya ki manusa ki repot karo ibadah apa repot karo golek dhuwit? Mergo dhuwit ki sing payu. Lho nggih, awake dhewe ki budal peteng mulih peteng ki jane kan sing digoleki lah ya mek. Lho rumangsamu maki aku kok ploso rene ki rumangsamu golek apa? Mergo dhuwit iki lho sing kena digawe tuku. Lek ibadah ki ora kena gawe tuku nang donya. Mula gak kabeh wong gelem ngibadah, mergo ibadah ki urusane karo akhirat, Pak. Mula wong sing gelem ngibadah salat, ibadah Ramadan, poso, sugih gelem kaji, kuwi wong-wong sing dodone iki iman karo akhirat. Mergo urusan ibadah ki urusan akhirat. Lek ning donya ki sing payu dhuwit, lek ning akhirat sok sing payu ibadah. Sehingga ngaji ngeten iki kena gawe tuku omah sok ning akhirat. Lek ning kene gak kena. Jeng Nabi dawuh sapa wonge gelem teka nang pengajian, banallahu baitan fil jannah miyakutin hamra alahu arba'una baban. Sapa wonge gelem hadir nang majelis pengajian karo Allah digawene omah ning swarga saka yakut merah sing duweni lawang 40. Dadi omah nang swarga esuk regane iki pengajian iki. Tapi lek ning donya pengajian ya ora tek payu, mula gak kabeh gelem teka. Gelem teka ki mergo sing ngaji wonge jarene viral kan ngono ta. Ndajal kok lek sing ngaji Kiai Centong nyak. Lho padahal gak enek bedane Lukman karo sing wong Centong lek ngaji ya padha. Waduh, ya panggah karo Allah sok dikai omah nang swarga. Lho ngoten. Mula wong sing gelem ibadah ki alladzina yu'minuna bil ghaib. Wong-wong sing iman karo ghaib. Lah ghaib iki akhirat. Lah iman karo ghaib terus wa yuqimunas shalah, lagi gelem nglakoni salat. Engko lek wis gelem Pak iman karo ghaib, wa mimma razaqnahum yunfiqun, lagi loman gelem infak. Wong cetil ki mergo gak iman karo akhirat. Rumangsane urip ki ning donya tok. Duitku ki lek tak sedekahne ya kelong. Lek kelong terus aku lek arep tuku engko ora cukup. Ya mergo uteke utek donya. Lek uteke akhirat, oh, gelem sedekah. Mula sering kali bahasa kula, ibadah ki ora kangge saiki, tapi kangge sok. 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 Diomongi kok mek menteleng itu. Ora kangge saiki, tapi kangge sok. Mula Kanjeng Nabi dawuh, ad-dunya niku darul amal wal akhiratu niku darul jaza. Donya ki panggenane ngamal, akhirat ki panggenane piwales lho. Sama ning donya mek kon ibadah tok ora diwales. Sok ning akhirat diwales tok ora kon ibadah. Jadi donya ki panggenan nandur, akhirat ki panggenan panen. Sampeyan aja njaluk panen ning donya, Pak, ora diparingi. Panen ki nang akhirat. Donya ki panggenan bayar arisan, akhirat ki panggenan betok. Sampeyan aja njaluk dibetok ning kene, ora iso. Wong lek ora percaya karo betok ya ora percaya, ora gelem melu arisan. Wong lek ora percaya panen ya ora gelem nandur to. Wong panene ning sok kok. Betok iki sok kok. Sok. Sok. Mulai takoni bojomu, Pak Lukman mulai ngaji judulnya apa, Bu? Lho nggih. Mula kan Quran kan dawuh kullu nafsin dha'iqatul maut. Terus lafate wa innama tuwaffawna ujurakum yaumal qiyamah. Lho ngangge inama. Sesungguhnya pahala-pahala kebaikanmu di dunia niku diwehne yaumal qiyamah, Pak. Dadi ibadah ki ora kangge saiki, tapi kangge esuk. Mula ibadah ki ya abot, ibadah ki butuh iman. Mula sering tak aturne urusan donya karo urusan ibadah. Manusa ki semangatan urusan donya, Pak. Lho nggih, manusa ki lek urusan donya lak prinsipe telu siji, apa? Ojo sampai kalah. Duwe omah ojo kalah karo tanggane, dulure, kancane. Duwe klambi ojo kalah, duwe kalung ojo kalah, duwe gelang ojo kalah. Prinsipe ojo kalah. Duwe jilbab ojo kalah, jilbab ngopo yo robani, tek kula robina. Yo aku tas tuku lemari es piro satu pintu, tekku dua pintu. Kono muni tekku tiga pintu. Ning musala ke bengok, tekku lho ora enek pintune. Gak gelem kalah, Pak. Duwe motor ojo kalah, duwe mobil ojo kalah. Sembarang ojo kalah lek urusan donya. Lho nggih. Tapi jajal urusan ibadah. Roh tanggane sregep jamaah lak ndomblong kok ora. Yo lek budalmu bar azan aku ojo sampe kalah, sadurunge azan kudu budal gak enek. Roh tanggane sregep poso sunah, pendak Senin nyenen, pendak Kemis. Ndomblong kok ora. Yo kowe lek sregep Senin Kemis aku ojo sampe kalah. Awal bulan, tengah bulan, akhir bulan, Senin Kemis, Tasu'a, Asyura, Arafah, Tarwiyah aku kudu poso gak enek. Jadi manusa iki lek urusan donya aja kalah, tapi mbasa urusan ibadah iki lho kok ora gelem to gawe prinsip aja kalah iki. Nek musala rame ya ora mikir arep melu sregep jamaah, malah bingung arep adol weci kok. Bah musala kok rame ya, nyapa yo? Lha ngono iki didoli weci ora ya luwaris. Lah awake dhewe ngono. Urusan donya nomor loro dhe prinsip apa? Aja sampai kalah nomor loro, selalu ingin tambah. Sampeyan delok, di motor siji pengen loro, di loro pengen telu, di telu pengen mobil. Di omah nang Sawentar tuku perumahan nang Telaga tuku perumahan nang Kuningan tuku perumahan nang kota, pengen tambah terus. Lho nggih to. Mula sampean rasa gumun nek ning Indonesia nek Indomaret, Alfamaret, Indomaret, Alfamaret, Indomaret, Alfamaret. Ya ngono iki uteke manungsa iki lek. Donya wis di warung laris nang Sawentar, buka cabang nang Selopuro, Selopuro buka cabang nang Samben, Samben buka cabang nang Selorejo, terus pengen tambah. Urusan donya, jenenge pegawai negeri wis setahun 12 sasi, dibayar ping 12 njaluk gaji ke-13 kok. Padahal ora eneng Pak Lurah bulan ke-13 sih ora eneng. Tapi ning Indonesia iki lucu, enek orang, oh, enek wong ora megawe digaji. Ya kuwi 2 wulan, jadi bulan 13 karo bulan 14 kuwi ora eneng. Ya wateke manusa ngono kuwi. Ora usah gumun nek lurah iki dikeki 6 tahun njaluk tambah 2 tahun barang wis. Ora gumun aku, ya ngono kuwi, dikeki 6 tahun ya demo nang Jakarta, ya njaluk tambah, ya ngene iki manusa iki. Nek urusan donya iki pengen tambah. Urusan donya ngeten iki. Tapi lek urusan ibadah lek ora pengen tambah. Deloken sing jamaah nang musala lak panggah kuwi. Wedok iki papat, Yutun, Yujah, Yusri, Yujem, ya kuwi. Sing ora tau jamaah kok pengen nambah jamaah ya ora. Sing ora tau tahajudan duhaan nambah ya ora. Tenang nek ibadah ora tambah. Enggak tahu susah. Ora iso maca Quran ngono kuwi ya wong Ploso, wong Sawentar ya tenang. Ya Allah, yu kok ora iso maca Quran to. Aku kok pengen iso nambah maca Quran, jarang. Ayo to yu ning musala dibentuk TK, apa yu taman kawak-kawak. Yo yu sing sepuh-sepuh dilumpukne, engko matur nang Pak Lurah ben digolekne ustad. Nggih, engko pendak malam Rebo sampai maghrib sampai ngisa. Belajar ngaji ndahne mulyane sepuh-sepuh nglumpuk mak-mak. Ra fathah ro tak kasroh ti diwaos jemblem. Jadi awake dhewe iki lek urusan dunya gak tambah susah, tapi lek urusan ibadah gak tambah ora susah. Pancen dunya iki ibadah ra tek kangge iki apa marane. Nomor 3, urusan dunya awake dhewe prinsip apa? Selalu betah. Wah, lek ngomongne dunya, pah. Jenenge nang sawah lek budal peteng mulih peteng lho ya betah. Jenenge nunggoni toko lek ket bar subuh sampai jam 10 bengi iki lho ya betah. Omahe centong lho dinise ning Selorejo lho bedina nyang. Perjalanane tok sak jam setengah iki ya betah. Delok dangdut akademi kudu ngising diempet. Wes pokoke urusan donya betah. Ning basa urusan ibadah blas gak betah. Deres Quran 5 menit diucek, guys, ora betah. Iki ngaji do betah kan mergo enek kuwi sing terakhir ta. Ora enek wis mulih. Njak ngaji ngene sih. Molet ngiwa, molet nengen. Kan delok gak sikile slonjor tekuk. Slonjor tekuk. Miring ngiwa, miring nengen. Wis jan wis ora penak lungguh. Lah ning emperan iki lho. Lha kae to wonge. Dadi lek urusan ibadah ki ra betah. Ya nggih, ora urusan donya betah. Mau jenenge ning Kanigoro lek nek gerak jalan 10 kilo ki lho ya kuat. Omahe karo musala 10 jangkah ya ora tau nyang. Iya apa ora, Bu? Wong karnaval lho macak manten roke copet. Lek mlaku mek kenduk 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 10 kilo ki ya teko finish. Omahe karo masjid musala mek 5 jangkah ra nyang, alasane men setahun. Menstruasi apa mencret. Lha kula gak nglarang sampean melu karnaval, tapi lek karnaval kuat gerak jalan ya, karnaval kuat jamaah ya. Teko nang pengajian ya. Kudune konsekuen ngono lho, jujur karo Allah. Nggih napa nggih, Pak? Ning sawah lho budal peteng mulai peteng lho ya kuat. Lha kono jamaah ya ora tau nyang. Mulane nek kiai kok ngimami tarawih kok kalem, ora lek payu. Ngimami tarawih bismillahirrahmanirrahim. Imame salam, makmume bar ngono, Pak. Ning Sawentari sing laris bismillahirrahmanirrahim. Amin. Assalamualaikum niku waris. Nek sing kalem ya lah. Ngapa, Bro, kere nek imami kalem ora enek tajilane pisan. Mula NU ki lek tarawih tenan, Pak, ora tau kalem. Mergo NU ki lek tarawih 23 sak witire. Dadi ulama-ulama NU ki wis dong. Mergo pancen Rasulullah ki pernah duka, pernah marah. Enek sahabat ngimami bar Fatihah maca surat Al-Baqarah. Gak paham tunggal kanjeng iki piye to? Ngerti apa ora lek ibadah nang betah nih? Kuwi enek sing selak nang pasar, selak nang sawah, selak nang kantor, selak ngeterni anake sekolah. Selak ngedusi anake, urna-urna. Jeneng Nabi mboten nate ndukani sahabat bar Fatihah qul huwallahu ahad, gak diseneni. Lha. Mula lek Muhammadiyah iki lek traweh kalem, mek 11 kok. Kene 23 kok. Tapi aku panggah milih 23 lah nyapa? Lah solek nek kono sing bener 11 kan turah 12 tekku. Lah lek sing bener 23 terus sing 11 iki nek ning ndi? Mula musolane iki panggah 23, karuan nekat pisan 23. Dene ku sing bener 11, turah 12 kena didumne tanggane ngono lho yu. Lho nggih, mergo pancen ibadah ki wis ora betahne. Ngapunten, nek kiai kok ngimami tahlil lek ndonga dawa. Ku sing mburi kok lak bengok. Amin. Amin. Yi berkate kelak titeni lho yi. Kondang lek ngimami tahlilan ning sawi. Kiai ini lek teko keri. Jamaah wis teko, kiai lagi timik-timik bih sing teko dhisik lho batin padha. Modiar dhek teko iki lho. Wis mulih jam pira? Jadi ibadah ki pancen urusane akhirat, mula abot, Pak. Tapi lek awake dhewe urusane donya, semangat. Mergo urusan ibadah ki dibayar sok, lek urusan donya dibayar sa. Iki lho sing marani semangat. Mula kula niki ya, mula cerdas, panitia ki cerdas. Pancen pengajian ki kudu dikeki door prize ngene iki, sing enek hubungane karo saiki iki lho. Loh, iki jan panitia jan pinter tenan. Pancen sing kudu ngene dikeki hadiah ngono lho, ben enek urusane saiki barang. Lha iki kono kek ngalih-ngalih kan mergo enek sing saiki kuwi to yo. Ya lho sing sampe teklak-tekluk ae. Yo gak mulih door prize jek 3. Engko sing ngundi Pak Lukman. Lho kula niki teng omah di pengajian rutin, Bu. Sing hadir iku rata-rata 200. Niku nuwun sewu tak kei hadiah. Ngapunten kok pamer mboten dari uang pribadi. Karena kula paham, kula lek gak ngene wis ndak mlaku iki. Wuh, sing teko ya oke. Lah kadang entuk manci barang kok. Mula kadang pengajian niku utawa anu ngaji iki kadang pengajian rutin barang iki bahas panganan nu dibakas ya ora patek pantes. Pamane ning musala ki nek pengajian rutin Ahad pagi, ngono ki lek bahas panganan ora pantes. Tapi lek ora nek panganane ya ndak tek nyang. Dadi barang sok iki kudu enek barang saiki barang. Ngono lho, dadi panitia iki cerdas ngono lho. Bu. Mergo ngibadah dibayar sok, lek donya dibayar. Oh jenenge diundang gendurian lho 7 kilo udan deres campur gedhek lenyang. 7 kilo Pak Lurah kok omahe dhuwur sing golek silian payung. Lah mbok omahe karo musala mek 7 jangkah lho ora nyang. Padahal mek gremis. Lah nyapa? Mergo lek genduren apa lek genduren napa lek jamaah dibayar sok, lek genduren dibayar. Lek jamaah berkate saiki, lek jamaah berkate sok, lek genduren berkate. Wis, dadi lek ngono bener dawuh Quran, wong sing gelem ibadah ki wong sing duwe iman. Mula pembangkit ibadah yang paling kuat itu yang pertama iman, Pak. Sing pertama iman. Ngono. Mergo iman iki urusane karo sok. Terus enek sing muni, jane iki karuan ngoten anu mawon Pak Lukman, ibadah kon bayar saiki ae. Ben semangat. Akhirnya tak usulin ning malaikat. Malaikat, enten usulan king centong. Kersane semangat, ibadah kon bayar saiki. Malaikat langsung matur, "Allah Gusti, kok enten sing ngusul ibadah kan bayar sakniki kersane semangat. Padha karo lek nyambut gawe. Anu kat lek dibayar saiki donya mandek no. Mila Gusti, wis ngene, umumno. Sapa sing gelem salat tak bayar kontan ning isor sajadah enek dhuwit 100.000. Salat tok kat, salat tok tak bayar saiki." Akhirnya jam 12 bengi malaikat umumne, "Pengumuman atas instruksi Gusti Allah, sedaya warga Blitar kota kabupaten ingkang purun salat dibayar kontan teng andhap sajadah enten yatra 100.000." Sampeyan mireng Pak, sampeyan mireng Bu, isuk budal nang masjid subuhan. Teko masjid langsung salat sunnah tahiyatul masjid, rong rakaat salam, buka sajadah, lho kok oleh duit 100.000 tenan. Mari ngono salat sunah fajar utawa qobliyah subuh. Sampeyan niati salat sunah fajar ya kenek, qobliyah subuh ya kenek. Rong rakaat salam. Lho kok tenan Allah gak nurayani janji, oleh duit 100.000 neh. Bareng ngono dikomati subuhan, salam. Lah kok buka sajadah nek 100.000 neh. Pak, sampean subuhan mulih nggo dhuwit 300, emake cah-cah 300. Wong loro 600, kok niki terjadi. Sing ning sawah prei gak ning sawah. Nyapa Pak Dera ning sawah ra kere salate oleh duit tok lho. Sing duwe warung tutup. Warungmu kok tutup atau yo ora kere. Aku salate oleh duit. Sampai Pak Kaji Lurah mengundurkan diri, Pak. Lurah Sawentar lo nggak ada angin, nggak ada petir, nggak ada hujan, lo kok mengundurkan diri toh? Enten apa Pak Kaji kok mengundurkan diri? Ra kere aku mampu tahajudan 12 rakaat oleh 1.200.000. Sing dadi tentara polisi leren, dadi dokter perawat leren, dadi lurah leren, petani leren, pedagang leren, kabeh wong meksa sampai penceramah leren. Ih, diundang ning centeng. Ah! Panitia lali ra oleh apa-apa. Karuan salate oleh. Ya mula gak dibayar saiki, Pak. Mergo dibayar saiki donya mandek, ruwet. Sampeyan mireng apa ora ning Gondang Legi? Enek pengusaha rokok sayap emas, kaya raya, ahli sedekah. Ngumumne tahun winginane, sapa wonge gelem taraweh nang masjidku, mulih tak sangoni 50.000. Niku tenanan, Pak. Akhirnya piye? Bah, masjid musola sandinge entek jik, Pak. Nek ngape rono nak oleh 50 ta. Wah, akhirnya terjadi kecemburuan sosial. Wah, akhirnya jadi kepanikan, jalan raya macet. Semua orang berbondong-bondong datang. Akhirnya karo polisi dilarang karena apa? Menimbulkan kemacetan. Sampai tenan, Pak, sampai kula iki meh budal rono. Lah mobilku tak isi wong 8 sedeng iki. Lah iki lek oleh wong 8 per 400.000, gek dige tuku solar 100 ora ya cek turah 300. Lho kuwi salat tok dibayar wis geger, Pak. Mula karo Allah gak dibayar saiki donya ben berjalan normal. Nomor loro, nyapa gak dibayar saiki? Iya yu, lek dibayar saiki ora duwe nggen awakmu. Lah umpama ibadah salat iki dibayar saiki, wah kok deleh ndi? Senajan kula yakin lemahe wong centong ombo-ombo, tapi wis to satu saat gak cukup. Wong enek dawuh sapa wong gelem Jumatan, mulih Jumatan iki ganjarane oleh unta sitok. Wis. Cara pendak Jumatan kuwi diwehne karo Allah, pendak mulih Jumatan oleh sitok, sitok saulan papat, 10 sasi 40, kok deleh endi? Eh? Kok deleh endi wong lemahe sak ancepe omah? Titipne tanggane paling rungokno tangga muntone ya akeh. Dibeleh sing mangan sapa, wong kabeh duwe? Iso wong centong laku tok ra entuk dalan. Lah sak dawane dalan letong tok kok. Eh? Iso pendak arep Jumatan wis gemberah ya karo sing wedok. Nyapa to, Bu, kok nyeneni ayah? Lah ayahmu arep Jumatan. Lah napa to, Bu? Golek suket angel. Sing nimpal letong lho ora enek le. Eh? Mula ngeso Jumatan ya ora dibayar saiki, dibayar so. Sing sregep Jumatan wis disiapi alam jenenge akhirat sing ombone tanpa wates. Ning kono sing sregep Jumatan wis disiapi kandang sak untone, sak sukete, sak sing nimpal tletong pisan, ora saiki tapi wis genah apa ora? So mula ngaji ki ya abot. Wong padha ngaji olehe so aku teko mau lungguhe do jejeg wis do miring-miring kok wisan iki. Lho mau ki lungguh ngene aku teko saiki wis ngene. Mergo ndak apa-apa. Mula sampeyan delok sing azan ning musala iki lak panggah kuwi. Mergo azan ki ya ndak apa-apa. Ora eneng critane azan royokan. Sing azan ya panggah kuwi mergo azan ndak oleh apa. Jajal lek Pak Lurah ngedum beras miskin. Oh. Sing sugih melu antri kok. Dadi ibadah ki lek dibayar saiki ora duwe nggen. Ayo jenengan wis sering nulis hadis viral nih. Biasanya diedarne teng komunitas WhatsApp. Sapa wonge salat sunah rong rakaat sadurunge subuh, wau tak aturne qobliyah subuh apa salat sunah fajar. Itu pahalanya khairum minad dunya wa ma fiha. Luwih apik tinimbang donya sak isine. Luwih gedhe tinimbang donya sak isine. Lho lek terus dibayar iki kok ngene. Wis dibayar saiki apa sok? Oh, andikne ya dong. Bayar saiki napa sok? So, tapi lek ngaji panggah bayaran saiki. Lho kok aku mau kayak esuk. Wis saiki berkate bareng aja sok. Mau lek berkate kok wae esuk aku sok kondang neh ya ora nyang. Lah ning centong, wah ora tek dong kok wong centong. Lah kok aku dikatutne sok. Jadi ibadah ki ora kangge saiki tapi kangge ngono ki ya enek sing muni. Lah niku Pak Lukman enten apa salat duha kuwi? Salat duha ki kan dampake kangge ning donya. Salat duha niku Pak, cara karo Allah dikai hadiah sepeda motor. Sing diweni saiki ki panggah, apa sing diweni saiki ki helme. Sepeda montore panggah sok. Sapa wonge maca surat Waqiah ning donya ngene ngene ngene. Lah kan saiki maca Quran iki Pak. Apa ki ijole bayarane panggaso. Salat duha ki ijole swarga, maca Quran ijole swarga. Kok murah men mek dijoli iso tuku sepeda motor. Wah. Jadi cara sampeyan iki ada sepeda motor ning donya sing diwehne jakete. Sepeda montore panggah. Niki lho jenenge iman, Pak. Mula awake dhewe kudu iman, kudu yakin lek ibadah iku ora kangge saiki. Kaya bayi ning kandungan iki lho yu. Bayi ning kandungan iki dikai sikil iki ya protes. Gusti damel napa kula diparingi sikil? Apa ning kandungan kon playon? Kok diparingi lesan apa kon nyanyi, tangan apa kon jawil? Nah, kae wis mulai ra betah kae. Lah kae wonge mulih lha kae lha. Ya ngono kuwi ibadah ki ra betah lha. Ora balik kok wonge lha. Wis iki lek enek sing mulih neh tenan tak dongakne sing lanang wayuh. Panggah terus wonge ra balik. Berarti rondo kae. Wis sing gedhe blajari akhir sing cilik-cilik melu pisan. Wis kono nduk ndang mulih kono. Lho nggih. Aku mau muni piye niku? Sing muni piye niku? Oh kok sok. Oh duk sik tas lho piye tak bakas niku. Oh ayo. Lho napa bapak kula lali nah. Oh iya. Bayi ning kandungan iki dikai sikil tangan lesan ki protes. Lha kula diparingi sikil apa kon bal-balan to Gusti? Diparingi lisan apa kon nyanyi. Kula ki ning kandungan butuh kula mek sitok, plasenta. Bayi ki lagi dong, mbasa bayi pindah ning donya ki dong. Oh alah, tibakne sikilku kanggene saiki. Mbasa ning donya ki muni ngono. Eh, tibakne lesanku saiki. Mula bayi ki ning kandungan ora ndek sikil gak masalah, Pak. Mula manusa ning donya ki gak salat gak masalah. Sampeyan lagi bermasalah lek wis sampean pindah nang akhirat. Bayi ki jane wis diomongi, malaikat kula kok diparingi tangan kangge apa ning kandungan muni ngono. Karo malaikat dijawab, "Sok." Oh alah, sok. Heeh. Sok kangge niki. Saiki rong kanggo. Salat ki ya ngono, saiki ya urung kanggo, kanggone sok lek wis ning akhirat. Mula lek enek wong ning donya ora ibadah, kuwi lek wis mati kaya bayi lahir cacat ngono lho, Pak. Ayo lho, aku kayak kok ndek sikil aku kok ora, kayak kok ndek mripat aku kok ora. Tapi ning kandungan gak tahu malah ditakokne kok gawe apa. Awake dhewe ning donya gak salat gak masalah, tapi wis pindah ning alam kubur lho, kayak kok ndek salat aku kok ora, kayak kok ndek jamaah aku kok ora. Kayak kok ndek sedekah aku kok ora. Ya tenan, Pak. Nah, mula dunia itu tempat beramal, akhirat itu tempat pembalasan. Mula ketika kita mati, sing ngetutne perkara telu. Siji bandane, keluargane, ngamale. Sing loro balik. Keluargane karo bandane balik, Pak. Klosone lho digo balik. Oke. Bojone lho sing janji sehidup semati ya balik. Balik. Sing panggah melu sampai teko akhirat jamaahe, deres Qur'ane, tahajudane, duhane, alhamdulillah wonge teko. Wonge balik eneh. Tibakne mek nguyuh. Alhamdulillah. Wes muga-muga barokah, Mbak, ya Allah. Ngono kuwi ya batin kiai kok kenyih. Lek gak ngene ya wong-wong iki lek ngaji kula iki gampang utuh. Mergo lek mulih mesti tak gojloki. Dadi kathah wong ngaji kula iki sampe meh kejongor-jongor ngene. Mergo arep mulih wedi. Lho tenan. Mula ning donya aja ora ibadah, mergo sing arep digawa iki lho ibadahe. Mula kula sering kali matur, manusa ki lahir sampean delok tangane lak gegem. Niku isyarah dawuh ulama, manusa ki awit lahir pancen senengane lumpuk-lumpuk ning donya iki. Wegem. Lumpukne sawah, lumpukne omah, lumpukne toko, lumpukne nyambut gawe wis lumpukne penggawean. Wis dadi pegawai negeri, cik kober dadi ojek online, cik kober gawe jajan. Wis senengane lumpuk-lumpuk, Pak. Sampe-sampean tingali lek mati lak began. Sampeyan delok. Sing dilumpukne iki lho culne kabeh. Mula wong mati iki begar ora nek sing gegem kejaba mantan petinju. Delok koyo ngono lek nglumpukne tibane ya Allah gak enek sing digawa, Pak. Gak enek sing digawa. Bojo sing janji hidup semati diculne, ditinggal. Aja nemen-nemen lek ngurusi blok kene. Soale kok tinggal ndak miyok. Iki lho ndak miyok iki. Mula Sayyidina Ali nate mbongok nang kuburan. Oi, penghuni kuburan, gak pengen roh kowe critane keluargamu nang Centong. Tak critani sawahmu 15 hektar entek didol karo anak-anakmu. Tokomu sing sakmono gedene kan jeleput saiki. Sing kok rewangi koyo ngono saiki walah wis jeleput. Jabatamu urung 7 dinamu digenteni kancamu. Diomongi ngono. Bojomu sing ayu sing kok belani sampe koyo ngono kae. Urung pendak pisan bojomu, lha kok dirabi Kiai Lukman. Jadi Sayyidina Ali, wah cara wong ning kuburan iso jawab, nggih Sayyidina Ali, timbali sing kula beto jamaah kula, salat kula, sedekah kula, ibadah kula. Bu, ibadah nggih. Ibadah ora kangge saiki tapi kangge so sing nomor loro, apa to sing bangkitne ibadah? Siji iman. Sing nomor loro, sing bangkit ibadah itu ada sebuah kesadaran. Bahwa dunia itu bukan tempat bahagia. Sampeyan tenang. Wau tak aturne, awake dhewe iki ning donya ora ibadah iki pancen kebujuk karo donya, Pak. Awake dhewe kudu sadar tenan lek ulama ki dawuh ad-dunya niku darut ta'ab wal ana. Donya ki panggenane ta'ab, kangelan, wal ana lan masalah. Artine ngene lho, kok enek wong ning donya ora ibadah to? Lah, apa awakmu ki ning donya lek ora ibadah terus penak lho? Lho, lek ning donya ora salat penak, ora usah salat, ora salat ki lho ya ora penak. Lho, apa lek awakmu ki bendina mendem ki penak? Lho, lek sampean bendina mendem penak. Ya men ora, ya malah ngamuk terus. Lho, donya ki dudu panggenan penak. Penak ki nang swarga, sampean eling-eling. Awake dhewe ki mbelani donya sampai digelintiri dadi pil, diuntal, gak lek nemu ayem. Gak. Wong ayem iki ning swarga. Wong ning swarga kira nek wong susah ayem terus. Ora enek wong mati urip terus, ora enek wong lara waras terus, ora enek wong tuwek nom terus. Nang swarga ki rata-rata manusa umure sekitar 30 sampai 35 tahun. Ora enek wong tuwek ning kono iki. Suweneng terus yuk. Lah, sembarang keturutan besok ki ning swarga ki enek mendung putih. Mlaku, Pak, ning bedino. Mek muni ngene mendung iki, pengen apa? Ngono tok. Terus sampean muni rujak, ceblok rujak. Niku tetap Ibu Kasir niku. Wah, ning swarga kuwi masyaallah. Nek donya ala ala. Iku ning swarga ki enek bocah, enek wong sok iki mek ngladeni wong tuane, Pak. Ning swarga ki mek ngladeni wong tuane. Niku dikongkon pindah nang tempat liya niku mboten purun. Saking rumangsane swarga kuwi masyaallah. Wong ning swarga ki paling elek-eleke swarga ki wong iki pembantu 300, Pak. Wong sitok niku mbantu 300. Tafsir Ibnu Katsir iki, Pak. Lah, bendina pembantu 300 ki nyiapne daharan 300, sitoke ndak enek sing padha. Bendina nyiapne minuman 300 macam, sitoke ndak enek sing padha. Kuwi lho swarga iki. Ning swarga ki enek pecut. Sing enek dawuh Kanjeng Nabi, pecut kuwi luweh apik tinimbang donya sak isine. Pecut. Mulai swarga ki sok awake dhewe duwe bojo 43, Pak. Uyuh. Sing 72 widodari, sing sitok bojone dhewe, Pak. Ki wong lanang ki ngapunten, Pak, ning kono ki sok kuat ya uu ki ping 100 dina. Dadi sok wong lanang ki ning kono kuat oh iya. Ping 100. Lho, tenan, Pak. Lho, niki Kanjeng Nabi sing dawuh lho niki. Ngono ki ya nek sing batin, apa ya kuat eh. Manusa ki sok jenengan ki, Pak, dhuwure ki sekitar 28,5 meter. Jadi manusa ki sok dawur, ambane tok 3,5 meter. Wis aku tak takon, terus ngonakane pirang meter? Sak wit kambil. Kuwi dhuwure sak wit kambil, Bro. Lha, kuwi termasuk ndoke ora ya sak kambil-kambil? Eh, ndoke tok sak kambil-kambil. Eh? Lah iya. Eh? Lha, dhuwure 28 ora ya sak wit kambil? Lah, terus ndoke ora ya sak kambil? Kok ya pinter awakmu ki nek tak gawe iki ya niki. Masya Allah. Tapi lek ning donya wis ngenten iki wis masalah tok. Urung rabi masalah, wis rabi lho. Ra nduwe anak masalah, kakean anak lho. Ra nduwe duit, kakean duit masalah. Lho, cara Imam Ghazali teng Ihya, wong tambah donyane tambah masalahe kok. Wong iki tambah donyane tambah susahe, Pak. Lah, sampean kok sugih, susah. Lah, dadak nutup pager barang kok. Nek melarat kan omahe ra nek pagere. Eh? Wong kula iki ning Kediri ki roh wong ibu wengi nutup pager. Ya Allah. Manusa ki saya tambah bondone tibake saya rekoso. Lah, dadak nutup pager iki. Lah, lek sing ra pager iki blas ndak nutup kok. Eh. Apa sing arep ditutup? Bab nutup pager tok ya aku wis batin. Ya Allah, omahmu apik lho. Dadak nutup pager iki sing ra pager ora ya jan blas ndak nutup iki. Domongi ya. Wong iso tambah motor siji karo motor loro ki masalah gedhe ndi motor loro. Ndek omah sitok karo lima masalah gedhe omah lima. Wong iso tambah bondone tambah masalahe, Pak. Ora penak ning donya iki. Urung rabi bingung jelek rabi ayem. Eleh. Rabi tenan ayem, pret. Musa rabi sing wedok iki kenyiye. Sembarang dijaluk, sembarang dijaluk. Rabi untuk 10 sasi iki sing lanang kuru. Lho kok setahun malah mati. Ya wis ngono kuwi. Ra anak bingung jelek ndek anak ayem. Ndek anak tenan ayem, peh anake nakale. Kon ngaji moh, kon selawatan moh, kon mondok, kon kuliah moh, kon nyambut gawe moh, dina-dina mek glegeken. Andile abuk. Ngombe apa le hobi miying. Enak le enak, make njaluk make kowok. Enek beras dol beras, enek gabah dol gabah, enek jagung, enek dele, wes mumet ngrasakne anak. Lha tenan wis donya ki ngene iki. Sering tak aturin donya kaya wong bal-balan, ora entuk bal masalah, entuk bal ya. Ora entuk bal kon nguber bal, mbok entuk bal ya kon ngoperne kancane to. Tak anggep dicekel digomulih ning centong malah heng kok. Ngono kuwi dioperne bar ya diuberne. Lah lek kok uber nyapa kok operne iki lho. Mula kula usulne wisan bal-balan ki aja bali sitok, wonge 11 ki nggo dhewe-dhewe ngono lho. Mula lurah ki maknane ngelune sirah. Urung dadi lurah masalah. Pas dadi lurah ya, bar dadi lurah ya. Lho nggih, wong kula iki mbayangne dadi tentara iki. Kula iki ndek ponakan adik kula ning Jember niku dadi tentara. Warep dadi tentara iki ujian ping 4 ora tau katut. Lho, arep dadi tentara tok iki wis rekoso. Ngono ki dadi tentara ya kon plewayon ya rekoso iki. Dadi nguber barang kangelan tapi liwat kangelan. Donya iki ngono kuwi lho. Pengen kerja nang Korea. Urung pengajian buyar tambah loro sing mulih kuwi. Oh gak sida lungguh tibakne. Lho ki arep mlebu ning Korea iki lho rekoso. Wis tes rono. Iki donya ngoten niku. Mbasa ning Korea ki ya rekoso neh. La ilaha illallah. Dadi donya ki ditempuh karo kangelan, ku lek wis berhasil dadi nguber barang kangelan karo kangelan. Piye kuwi? Lho tenan, arep dadi lurah nuwun sewu lho Pak Lurah, nggih to. Arep dadi lurah wayo. Saeneke ewuh becek. Beh. Lho pancen wong dadi lurah iki lek pengen dadi lurah syarate mek 3, siji kudu sregep becek. Lho sok lek sampean sregep becek, oh ora usah ngedum dhuwit, milih sapa? Oh Pak Kaji lan aku sunatan moro mantu moro ngedekne omah moro lho. Tenan nomor 2 sing sregep nglayat. Lho sampeyan nek pengen dadi lurah sregep nglayat, Pak. Tenan. Lek perlu melu mikul. Nggawa rokok. Wah, enek Pak Lurah popoh. Ket biyen tak peseni. Lek pengen dadi lurah, tenan sing sregep becek. Nomor 2 sing sregep nglayat. Wah, ora uwegep nglayat. Nomor 3 sing blater. Dadi sampean iki lek ning omah ra enek acara, tengok-tengok ning pinggir dalan. Karo plengah-plengeh, gua mang dadi lurah ya ngono. Lho kok dhek nesu cangkemmu ngono. Lho tenanan iki Pak Lurah. Ya ping 3 ya dadi terus sih. Lho tenan. Mula sampean iki nuwun sewu Pak, aja kebujuk karo partai politik. Wis to, Indonesia iki dipimpin partai apa ya panggah masalah, Pak. Pancen donya panggenane. Wis to lek partaiku menang ngene iki, Pak Karno iki ceblok krana masalah, Pak. Disebut Orde Lama. Pak Harto ceblok krana Orde Baru. Pak Habibie ceblok krana ngeculi Timur-Timur. Masalah Gus Dur tengah mainan dukne jere difitnah kena kasus Brunei Gate. Megawati turane Gus Dur majune ra dadi mergo jere wong-wong ngedol Indosat. Dia tenan, Pak SBY dikuyo-kuyo sampai nate enek sapi ditulisi. Apa meneh Pak Jokowi? Sampai saiki rong leren masalah Pak. Gemberah karo jenenge Roy Suryo. Mergo dituduh ijazah Pak Jokowi palsu, padahal sing ngetokne ijazah muni asli. Ayo, piye sampean? Mula ijazahmu kuwi asli apa ora? Aja kok legalisir ning sekolahmu. Legalisir ning Roy Suryo kono lho. Wong angel. Lu enek wong muni Pak Lurah muni aku lho niki tamatan SD 1 Sawentar. Gak percaya, padahal SD-ne wis muni nggih Pak Lurah Pak Kaji niku alumni mriki. Lah wis sekolahane wis muni ngono kan ya wis to, nek UGM muni heeh. Lah ya wis lho, ora percaya terus piye neh. Ya wis ngene iki donya iki, panggenane masalah. Ngono lho yo. Hoi. Lah terus maksud kula ngene, lek ning donya orang ibadah masalah, sok ning akhirat ya panggah. Lah terus kapan nemu ayem? Lah lek ning donya ibadah iya masalah, tapi insyaallah ning akhirat gak ndek masalah. Ngono lho. Dadi lek wong cerdas ora gelem Pak, apa ki gak wani ninggalne salat. Karena ninggalne salat ki ya ora penak. Lah lek aku ning donya ora salat ya ora penak, sok ning akhirat ora penak neh. Lho terus kapan nemu penak kuwi lho? Wong donya ya wis mek koyo ngene iki. Sampeyan dahar enak ya wis kulino, lunga adoh ya wis. Donya ki alah kula masyaallah. Kula iki kadang mikir ya Allah, di mobil ngene iki ya wis, ngene ya wis, di bojo ayu ya wis. Tibake wis mek ngene iki iki. Apa meneh ning donya melarat terus gak salat, terus ayeme iki lho kapan? Wis melarat gak salat, terus ayemmu tulung yu tanggamu sing melarat gak salat, sesuk-esuk bengok ana ya. Melarat gak salat, terus ayemmu kapan? Lek wong nguber mlayu ayo. Ya terus ning donya ora penak, ning akhirat ora penak neh iki lho. Ngapunten sing dipangan sesuke bingung lah kok ora salat to. Lah enek lho wong nyambut gawe rekoso, Pak. Lho ora salat. Lho budale iki peteng kula mulih ngaji iki jek urung mari lek nyambut gawe iki. Lho ngono ki ora salat. Lah terus ning donya rekoso sok ning kono rekoso neh iki lho. Yo. Ibadah. Salat. Rewang barang maghrib mulih so. Becek yo jusume wong salat to. Mula nuwun sewu Pak Lurah, tulung teng mriki wargane diumumne. Lek sing mantu lek maghrib kon nulisi untuk sementara becek ditutup. Buka lagi setelah sholat i. Bu. Aku sing gumun ya milik. Lek ning centong enek wong sugih, omahe tingkat, tumpakane Camry, tumpakane Pajero, tokone gedhe, sawahe amba. Salat ki lek ora jamaah ndak gelem, Pak. Ki lek jamaah maghrib ki ora tau mulih sampai ngisa. Duhan iki ra pedhot, tahajudan ra pedhot. Jumatan iki lho subhanallah budal jam 09.00, Pak. Kula ki mek batin, terus Lukman kowe iki menang apamu? Mergo ning Selopuro kenten, Bu. Wah, orang kaya, Pak. Duwe usaha teng Wlingi, Pak. Begitu masjid Wlingi raya azan tinggal. Wong-wong iki cerita, lek jamaah wis gak tau gak jamaah. Agemane panggah putih. Sepeda motorane tek-tek-tek-tek-tek. Jirine wong-wong niki lek maghrib niku tembus isak. Wong-wong iki sampe cerita, "Yi niku lek Jumatan jam 09.00 bidal." Aku ora percaya. Satu saat kula teng pasar Selopuro, Pak. Jam 09.00 wonge budal. Betul. Gek sauge. Kula iki mek muni ngene, Lukman kowe menang apane karo kowe? Wong lek tarawih niku mboten nate, Pak. Selama Mbah Yai Azizi anu sugeng. Ya Azizi niku lek tarawih mesti ngatamne Quran. Mesti, Pak. Jadi tiap malam itu satu juz, tiap malam satu juz, satu bulan khatam. Wong niki mboten nate purun tarawih liyane melu ngatamne Quran. Masya Allah. Wis sugih sregep ibadah. Donya barokah, akhirat ya sing mulas melarat enggak colet. Terus ayemmu Bu, kek donya dibelani ya wis kaya ngene iki. Kaya ngene iki, masyaallah. Wah, enek lho wong ning sawah ora mulih Jumatan iki. Lha apa sawahmu ki arep dadekne awakmu ayem iku malah mumet tok. Wis aja kebujuk karo donya ki ya wis ngene iki, wis ngene iki, wis ngene iki, wis ngene iki, masalah tok. Mula rasah iri karo tanggamu sing sugih yo, tanggamu sing sugih ki ya ndek masalah. Tanggamu sing tumpakane Pajero duduk wong ayem kuwi wong kemeng. Mula tanggamu Pak Pajero liwat ngarepmu ki lho wong kemeng liwat ki lho wong kemeng liwat, asline padha kemenge. Wadang ya gumun, rumangsamu sing sugih wong ayem. Sampe nek nyawang tanggamu ayem tak duduhi demi Allah, dia lagi menyelesaikan masalahnya sendiri. Enek wong lanang karo wong wedok numpak Kijang Innova sore-sore liwat sawah. Ning sawah eruh wong lanang karo wong wedok unduh sawi. Jere sing numpak Innova, ya Allah ya, wong kok ayemen. Sore-sore unduh sawi, cara awake dhewe iso tuku sawah, iso nandur sawi, sore-sore iso ning sawah unduh sawi. Jere sing numpak Innova. Lah sing unduh sawi, sing wedok nyawang sing numpak Innova. Ya Allah ya, sore-sore numpak Kijang Innova kok ya penak ya ya. Cara awake dhewe sugih iso tuku Innova, sore-sore iso mlaku-mlaku ya ya. Malaikat terus muni-muni, tibakne wong loro padha kowoke to kuwi. Mula wong centong nembungne urip ning donya iki sawangsi kaya godhong suruh, siji disawang halus, siji disawang kasar, tapi lek digeget padha pahite. Bu, ibadah nggih. Wis ta orang ibadah ki ya ora penak kok. Ya lek koyo selebritis nika Pak, kadang-kadang lho kula ki mikir, kula dhewe lho niki. Kayak selebritis ning Jakarta kae lho, saugih arep tuku jet pribadi keturutan, kapal pesiar keturutan, arep rekreasi nang Eropa, Afrika, Amerika keturutan, arep ngapunten golek wong wedok model apa keturutan. Cara ning donya ora salat ngene kok ya cik duwite akeh penak. Dene esuk ning kono ora penak, ning donya tau rada penak. Besok ning kono petuk karo wong melarat. Sing melarat muni ngene, "Yek, wis sugih, saiki ning kene padha ora penake." Ya tapi aku kan tau penak. Lah lek kowe melarat enggak dolan, terus ayemmu kowe donya akhirat jeleput, aku donya tau penak. Lah kowe niki sing melarat gak salat ya batin cangkemmu ngono. Wis faktor pendorong ibadah siji iman, nomor loro dunia itu tipuan. Sing nomor telu. Niki kula cepet nih. Mergo selak ngedum undian. Ya kula benjing winjing niki budal teng Banyuwangi. Mergo ngaji ning Banyuwangi. Iki YouTuber-YouTuber lek arep melu-melu aku ning Banyuwangi sesuk. Niki sahabat-sahabat sing sering ngetut niku kula, Bu, sing marakne kula kondang iki ya iki. Mula ngrekam wis tak jarne, padahal sing diomongne ya panggah, kono ya batin, paling kae bene. Wong awakmu lek bathi aku ya ora kok kowe gula aku ya. Niki sing marakne kula ngaji ning Hong Kong berarti ya niki kanca-kanca sampe kula ke Semarang, sampe kula ke Lampung ya iki mergo sakniki wong iki pengin panggih kula. Aku teko ki do ngrekam. Ya iki gara-gara niki lho. Nih bocah-bocah nih. Iki sampai kula teko Batam, nembe ke Hong Kong nang wiyu. Ke Hong Kong. Awakmu modelmu kok ora percaya ngono to. Aku ora sombong, aku ki ngene iki elek-elek ning Hong Kong iki tak hitung wis ping pisan lho. Sing nomor telu, faktor sing marakne awake dhewe gelem ngibadah iki sing nomor telu iki lho sing penting, hidayah. Hidayah. Hidayah itu petunjuk Allah. Awake dhewe ki ternyata kula teliti ning donya ki mek tataran ilmu tibane. Awake dhewe ki ning donya jek tataran ilmu, Pak. Durung kuat amal. Ayo, sapa ibu-ibu sing sakmene iki ora ngerti lek ngrasani iki dosa? Ngerti kabeh to? Tapi sampean gak iso menghindar kok ngrasani, ya iki lho hidayah iki lho. Eh, sapa to wong centong sing ora ngerti lek salat iki wajib? Tapi gak kabeh wong wajib. Eh, gak kabeh wong gelem salat. Dadi awake dhewe iki mek ngerti tok. Sapa to gak ngerti lek tahajudan itu istimewa? Tapi gak kabeh wong gelem tahajudan, gak kabeh wong gelem duhaan. Awake dhewe iki jek ngilmu tok, urung sampai ngamal. Lah, kekuatan amal itu sing paling hebat jenenge hidayah. Abu Thalib iki ngerti lek Kanjeng Nabi iki bener, tapi yo gak entuk hidayah kok. Abu Thalib niku buah karo Kanjeng Nabi sayang, Pak. Ketika badhe sedo dituntun karo kalimat tauhid la ilaha illallah, tiga kali mboten muni. Karena di dekatnya ada Abu Jahal. Begitu sedo gak nggawa kalimat tauhid, menangis Rasulullah. Langsung dipangklah karo Allah, ditegur karo Allah, "Hei Muhammad, innaka la tahdi man ahbabta, walakinnallaha yahdi man yasha." Hei Muhammad, kowe ki ora iso nggawe hidayah wong sing kok demeni, sing iso nggawe hidayah ki Allah. Wis wong nek ora entuk hidayah, masyaallah. Sapa to ora ngerti karo pengajian iki apik? Tapi ora kabeh wong centong gelem ngaji, sing gelem iki mek dikai hidayah, disentil karo Allah, "Yu budalo." Sing ngaji Lukman Selopuro. Engko sing kono ngene, ora usah budal. Penak ndelok TV ae. Yo piye jenenge hidayah? Jadi faktor sing terakhir sing menentukan kula karo panjenengan ibadah niku jenenge faktor hidayah. Lho, lek ngono muga-muga awake dhewe kabeh olehi. Pun, para hadirin, niki ingkang saged kula aturne ya lek hikmahe salat. Nah, salat ki istimewa, mula sok ning akhirat ki sing didelok dhisik salate. Nek salate apik kabeh apik, nek salate genah kabeh genah. Lah, salat sing apik sampeyan eling-eling salate wong jamaah. Mula bapak-bapak aja ninggalne jamaah, mergo salat jamaah iki dawuh kitab Kifayatul Atqiya niku dituku borongan. Jadi wong lek jamaah ditebas karo Allah dituku 27 derajat. Sing pertama didelok imame, kok imame khusuk kabeh dianggap khusuk, ditebas 27 derajat. Kok imame enggak khusuk, didelok makmume, kok sitok enek sing khusuk, kabeh dianggap khusuk. Kok makmume ra khusuk? Anu, kok imame gak khusuk, piye kat? Imame mboten khusuk, delok makmume. Kok sitok enek sing khusuk, kabeh tak anggap khusuk, tak tebas 27 derajat. Imame di apa makmume mulai kolor, didelok nyitok, nyitok, nyitok. Piye kat? Blas, Gusti. Ora enek sing khusuk blas. Endi tok nyolat entong. Lah nyapa duka kabare pantune kepangan wereng. Dadi sing salat mek mikir wereng-wereng tok. Malaikat ngalih. Arep ning ndi kat? Ajeng kula setip salate, kula busek. Lah nyapa? Lah mboten sing khusuk aja, aja. Panggah tulisan 27 derajat. Lho. Kok ngoten, Gusti? Iya, al jamaatu rahmati. Jamaah kuwi kasih sayangku. Sapa sing mlebu jamaah mlebu nang kasih sayangku, wis tulisan 27 derajat. Iki lho wong iki lek salat jamaah dituku larang, Pak. Aja salat dhewe, sampeyan nek dhewe kudu khusuk. Lek khusuk sak derajat, ora khusuk malah min. Mula wong salat dhewe iki kendel. Sampeyan percaya napa mboten, Bu? Kayu niku sak kilo payu 5000. Loh, napa enten, Pak Lukman? Enek syarate sitok, gak pisah karo rambutan. Kayu kira gak pisah karo rambutan, regane padha karo ram. Wes, sampean delok ning pasar Kanigoro. Enek wong bakul rambutane digantung. Sampean takon, "Mbak, rambutane pinten?" "Gangsal ewu." Sampean terus muni, "Niki rambutane tok napa sak kayune?" Bakule menteng, "Sampean ngomong apa kemu?" Ya sak kayune lho, kayu ku lek gandeng rambutan regane padha karo rambutan. Nuwun sewu, eling-elingan. Ora trimo kayune, sak semute payu didol. Pokok semut gelem nemplek. Wis, sampean dodol semut nek ora nemplek rambutan, ora nek wong gelem nuku. Kayu ki lek ora pisah karo rambutan kok kon nuku, diweni tok ora gelem, diguwak ning tong sam. Awake dhewe lek pengen payu larang nemplek rambutan, apa rambutane? Masjid. Masjid niku Baitullah, daleme Allah kuwi sing marakne larang. Nemplek musala sing wis diwakofne kuwi dadi teke Allah. Musala iki kok wis wakaf iki dadi Baitullah. Iki lho sing marakne larang. Paham kayu-kayu, semut-semut? Hei. Jamaah nggih. Pak, jamaah. Kena nggih kebanggaan sok ning akhirat. Wis to sangu sitok e, pokok istiqomah jamaah lho kenek, Pak, dike sangu nang akhirat. Lho enten piantun niku lho, Pak, satpam niku lho teng Kediri. Sedo tahun 2000. Tahun 2024 napa 2023 kuburane didudah mergo arep jalan raya niku. Lah kok utuh, Pak, 20 tahun. Satpam diteliti nyapa? Lek gak nyatpam niku jamaah teng musala niku. Jadi jamaah iki pancen bener dawuh Kanjeng Nabi, yarfa'ullahu lahu azabal qabri. Wong ki lek sregep jamaah didohne saka siksa kubur, utuh jenazah. Lho tenan jamaah. Ki wong lek ora jamaah ya risikone abot. Lho Sayyidina Abu Bakar nate nyolati jenazah, jenazah disolati niku obah. Obah, Pak. Baru nyolati sahabat didhawuhi, "Bat, dalem Sayyidina Abu jenazah urip meneh, udarono taline, udarono." Tali dhuwur diudari, tali tengah diudari, tali ngisor diudari, dibuka. Brak. Kaget. Lah wong ngaji wis meh bar do koyo layangan pedhot ngene to. Awas tak brak neh mari iki. Oh, ini kabeh. Akhirnya dibuka, brak. Innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Lah kok jenazah niku dadi napa? Lah kok jenazah niku dikrokoti ula. Ini kita kitab Durratun Nasihin ini lho, Pak. Lah tibane sing obah duduk jenazah, tapi sing obah spontan Sayyidina Abu Bakar bat golekno kayu tak gebuke. Ula ajeng digepok niku lha kok iso nyebut asmane Kanjeng Nabi to. Iso nyebut asmane Allah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Ya Abu Bakrin lima taqtulunani. Abu Bakar, enten napa jenengan arep mateni kula? Enten napa jenengan arep gepuk kula? Innallaha amaroni an u'adziba lahu ila yaumil qiyamah. Kula didhawuhi Allah kengken nyiksa jenazah iki sampai sok dina kiamat. Koplok Sayyidina Abu Bakar. Lajeng takon, "Apa lho salahe jenazah iki?" Lha kok ulane jawab, salahe sepele Sayyidina Abu Bakar. Niki biyen nalikane urip ning Selopuro, nalikane urip nang Centong, idza sami'an adzan la yaji'u ilal jamaah. Tiang niki biyen nalikane ning donya bendina krungu azan tapi ra budal jamaah. Krungu azan ra budal jamaah, sok lek mati dicokot. Wis speaker iki nek musolane enten speakere napa mboten, Bu? Tulung sesuk dukno. Timbang wong Centong akeh sing krungu gak budal nang musala, lek mati dicokot. Wis, musala iki enek speakere resiko, lek azan dirihne Allahu Akbar ben ra enek sing krungu. Mulai azan banter tanggane, sok lek mati gak jamaah dicokot. Ya Allah. Benjing jamaah, Bu, nggih. Lek tanggane ra jamaah gak usah dilokne. Ngono tanggane panggahan lungguh ning emperan, sampean panggah budal ning musala. Karo mlaku muni ula ula ula. Lek krungu azan delok TV, TV-ne dipateni. Lek anake takon, "Nyapa te, Bunda, pendak krungu azan kok dipateni?" Jawaban, "Ula, Nduk, ula." Lek bojomu takon, "Pak Lukman mau temane apa neh, Bu?" Benjing lek krungu azan subuh sing kakung digugah, Bu. Mergo wong lanang niku luwih kuat. Ya jek enek sing memperdebatkan. Jadi wong wedok iki apik jamaah apa ora? Kula lek maos kitab niku, wong Kanjeng Nabi niku wis nata kok jamaah niku sing ngarep wong lanang, sing mburi wong. Lah berarti aja oleh to wedok jamaah. Malah enten kitab Ihya niku lek gak salah enten dawuh ngeten. Apa sing dilakoni oleh dilakoni wong lanang, wong wedok ya oleh. Malah kula nate maos hadis ngeten, aja kok penging bojomu nalikane jamaah. Nah, sampeyan iki jamaah gak apa-apa, sing penting macake aja mening-mening. Aurate ditutup. Kadang enek ning daerah kono iki jamaah iki ngangge rok cendhek, suwal cendhek. Rukuhe mek ditantel ning ngene. Piyoh aku ya ngono. Nah, kok celanane SMS iki metu sithik. Ya tenan. Bu, benjing nek krungu azan, bapake cacah digugah nggih. Karo dipijiti kentole. Ya, Subuh ya, subuh jamaah. Kok ora tangi munggah rene? Ya. Subuh ya, subuh jamaah. Kok ora tangi munggah kene yu beanterno ya. Ula ya, ula. Lho kok sing wedok malah jurit. Lho ya, kok ulamu to sing tangi ya. Kowe nuwun sewu, benjing sing azan subuh ditingali jamaah ning musala tambah apa ora, sandale ditung. Sing azan kuwi lho. Nek sampe sing jamaah panggah kuwi, tulung bar komat mengko sing buanter. Ula. Mula kula niki Pak Lurah yo berusaha untuk jamaah, tenan. Kadang lek mulih bengi kalau wonten nika gak anu ya karo sopir, ning omah ya kali bojo kula. Tapi saya tetap berusaha untuk jamaah. Apa meneh ploso daerah pun kula niki kiwa tengen iki masjid kathah. Sakniki ora eneng wong adoh karo tempat ibadah. Bu, jamaah nggih. Timbang sok lek mati dicokot. Mula ning azan ki nek lafat hayyalas shalah, bar niku hayyalal niku azan niku. Azan itu panggilan sholat untuk berjamaah. Wong lek gelem jamaah, engko mesti oleh falah, oleh bejan. Hayyalas sholah, ayo budal jamaah sholat, sholat jamaah. Ora mesti hayyalal falah, ayo jukuk kabejan. Bahkan sing Nabi ki dawuhne, wong ki lek sregep jamaah iki nek urusane karo donya. La yusibu fakrun fi dunya. Iki garansine Nabi. Wong lek sregep jamaah, urusan donya diparingi lancar. Urusan donya. Ning akhirat kayak swarga sok ya. Dadi nyapa ta ekonomine rada kangelan, nak nek jamaah. Nyapa bakul cilok amen numplek. Nek jamaah. Bah, lho nggih to nyebar winih iwak lho 10.000 gedhe kali 10. Nek nek jamaah. Nandur pari amen dibadhok tikus. Nek nek jamaah. Mula sampean delok kiai iki ra patek megawe duwite akeh. Lah sregep jamaah. Wontenan Pak, niki hikmah Isra Mi'raj niku tentang turune perintah salat. Lah salat sing istimewa niku salate wong jamaah. Tenan monggo sregep jamaah. Pun para hadirin niki ingkang saged kula aturne, mugi-mugi pengaosan dalu menika sesarengan kali hidayah Allah. Mugi-mugi sing rawuh diparingi panjang umur barokah. Sehat jasmani rohani, ditebihaken saking pandemi. Menawi wonten ingkang sakit barokah pengaosan enggal saras, kagungan rezeki jembar halal, rezeki kathah ugi barokah. Mugi-mugi enggal saged tindak Mekah Madinah. Muga-muga sing hadir lamun sida pinaringan husnal khotimah. Bi barakatil Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Pundi wau? Nggih. Terus iki anu riyin. Oh niku nggih. Manut aku tamu kok. Tamu jenenge kaya mayit. Enek iya mayit protes ning modin, den silit kurung iki lho. Mula sampean iki lek yasinan, tamu nggih napa nggih? Aja sampe enek muni ngene, melu yasinan tamu kok muni ngene, garingane telu. Mayit kok protes ning modin aku ngono. Ora oleh ngono, garingane telu lelelelelele. Ya sak sire sing wehi to, sare soto ya soto. Enek to sing gaene muni ngono? Wonge teko ta? Kacamataan ora wonge? Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma alif baina qulubina wa aslih dhata bainina wa ihdina subula salam wa najina minadh dhulumati ilan nur wa janibna al fawahisha ma dhahara minha wa ma batan wa barik lana fi asma'ina wa absarina wa qulubina wa azwajina wa dzurriyyatina ya Allah. Khususan khusus zuriyahipun sedaya piyantun ingkang hadir wonten majelis menika ya Allah. Khususan khusus zuriyahipun sedaya warga dusun Centong ya Allah. Wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Allahumma rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin walhamdulillahi rabbil alamin. Monggo Mas pundi? Kan milih. Niki mangke sing anu bismillahirrahmanirrahim. Tiga bareng pisan. Nomornya sing niki ta? Kula gak patek ketok. 00036. Monggo 00036. Oh angsal, monggo Bu. Ibu-ibu nggih. Pripun? Oh, piye ditakoni pripun? Mboten paham. Oh alah anu to, enten pertanyaane, mengke dikai hadiah. Oh alah. Jenengan sebutne rukune salat 3 mawon. Rukune salat 3 wae. 1, wis sak sire diloncat-loncat mboten napa-napa. 1. 1 salat. Rukune salat. Duduk rukune Islam. Rukune salat napa? 1. Niat. Niat, 2. Maca napa? Fatihah. Fatihah, 3. Salat. Tasyahud. Nggih, ya wis 3 pun bener wis. Nembah nuwun. Nggih sami-sami. Selajengipun 00518.